Pujian sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat sahanan ingkang yeka kang sung miring madu mawe buka mawe buka sawigung maksih mring delahan maksih mring delahan tuan kanang memujeng ari dedep tidem perbawane ratri Sasradhara wis manjer Sasradhara wis manjer kawaryantan kuciwa memanise megep srinata ing dalu siniwaka sangkya pradase siniwaka sangkya pradase hagaring cakra wala winulat winulat lelangut prandene meksa kabegjan saking kae tranggana kang sumiwi mangya drajating bangsa kawuryan wis sunyaruri rorah mangrehing ukara
Sritinon ing pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyana Miang Pandra Sarwa Rukma Renggeng Manik Narawata Habro Prabanyo Kang Sunirat Kenyaring Tejo Leliweran Lerkilat sisiring tati wimbu kegombreng kati yuping maruta maruta mandu Oh Hyang Jagat mangestung para wayah Bathara Jagat ing sapramudita nuwun mangke to mangke Kanjeng Koko Prabu Baladewa Cicimat kula nuwun mangke to mangke Kanjeng Koko Prabu Balarama ingkang katemben rawuh boten langkung pambagya Sepanokrami ingkang rayi kula pun Bathara Kresna mugi katur jengandika Kanjeng Koko Prabu wala dalah ya jagat ya dewa ya Bathara wayah Bathara Jagat ing sapramudita Narayana iya pambagya Sepanokramamu wis dak tampa karya bombong birawaning rasaku liwat pudya pangestunipun Kakang tumuli Tampanana Kresna pinundi satoka candhi mugi dadosaken daging rah kayiwanan ingkang rayi kula pun Bathara Kresna Kanjeng Koko Prabu rumangsa bombong
rumaos mongkok rijeng andika kula pun Bathara Kresna labet sampun kepareng nampi rawuh jeng andika Kanjeng Koko Prabu namung kemawon sekedhik damel raos getun ingkang rayi mbok inggih paduka Kanjeng Koko Prabu anggenipun rawuh menika paring kabar langkung rumuhun. Wah, satalah. Lah umpama pun Kakang paring kabar luwih dhisik banjur karepmu piye, Narayana? Samangke kula badhe ngutus sagung para pamethuk ngantos Randu Gumala kinen nderekaken lampah jeng andika pinangka tandha bekti kula katur jeng andika Kanjeng Koko Prabu. Wah, adalah. Ya kaya ngene iki, endah-endahane pun Kakang Darbe kadang muda susila ing parikrama kebak unggah ungguh, kebak sopan santun, kebak tata krama. Ya, ora dadi boyo mangapa Narayana. Nadyan to pun Kakang tanpa kapethuk dening sagung juru pamethuk mungwing siadi nanging pun Kakang wis rumangsa mongkok rikalungguhan iki bisa ayun-ayunan wedana pinangka tandha rasa kangenipun Kakang dina iki wis bisa entuk tamba di besok meneh yen to pun Kakang prapta ana negara Ndoraka wae tak upayana pun Kakang bakal paring layang paring kabar marang Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Sampun kepareng pinarak, sampun kepareng lenggah. Mbok menawi paduka rawuh menika mawi wigatos sing perlu. Swawi itu muli kababar kanthi gamblang yektosipun ingkang rayi kula pun Bathara Kresna badhe nelingaken karna hangangklungaken jangga pinangka labuh bekti dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Weladalah Narayana. Praptanipun Kakang sepisan nindakake rasa kangen. Najake rasa oneng antarane pun Kakang lan Siadi. Kang kapindho. Pun Kakang rumangsa bombong, pun Kakang rumangsa mongkok bareng nguningani kahanan Praja Ndorowati. Wah ladalah endah-endahane sarta undak-undakane akeh Narayana. Setahun kepungkur dudu kaya ngene iki kahanane. Ning bareng pun Kakang Praptori kalungguhan iki wah ladalah wewangunan negara Ndorowati wis saya akeh. Rumangsaku ning negara Ndorowati kene iki ora eneng omah sing elek. Para kawula dasi padha sengkut gumregut nggone temandang gawe pinangka tandha tanggung jawab nggone ngopeni kula wargane Narayana. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Dene dungkap kang angka 3ne. Pun Kakang iki rumangsa urang kepenak, rumangsa kurang jenak yen durung wawan rembug marang Siadi jalaran. Kabar sing sawetara ndak tampa sedulurmu para Pandhawa ki padha ninggal praja. Wiwit Yayi Prabu Puntadewa, Yayi Werkudara, Janaka, Negara lan Sadewa. Sawetara padha ninggal praja malah jujuk ana negara Ngastina. Gambuh kelawan kabar sing dak tampa Pandhawa bakal geguru marang sipating Brahmana kang peparab Sang Wiku Begawan Surya Dadari. Mula Rening Siadi kuwi pinangka pamonging para kadang Pandhawa. Kepiye kira-kira tanggung jawabe Narayana, tanggung jawabe Prabu Sri Bathara Kresna yen to keprungu kabar kaya ngene iki. Di Narayana lir satpating sun tumiling hang mulati. Puspita medha mendah kang warni
Wela dalah ya jagat ya dewa ya Bathara duh Kanjeng Koko Prabu mboten kita ngamung saklimah dawuh pangandika paduka magayutan kelawan kabar ingkang kapireng raosipun ingkang rayi kula pun Bathara Kresna kadya dene sinamber gelap nanging tuna tinubruk macan galak parandene tansah lepat Koko Prabu mboten saged ngalih kula mboten saged analiti kenging menapa kadang kula para Pandhawa lah kok malah mungkur saking bebener mungkur saking praja malah kepara badhe geguru dhateng sipating Brahmana ingkang dereng kacetha waduh Koko Prabu nyadong sewu duka parandene nembe menika ingkang rayi kula pun Bathara Kresna midhanget kabar iki kados ngaten Koko Prabu mugi kemawon kanthi sih wilasaning Gusti saged tansah paring pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa saged kaparingan pangayoman dening purbaning pangeran mugi kemawon kadang-kadang kula para Pandhawa kaparingan eling lan waspada satemah samangke para kadang Pandhawa tumuli kondur wonten praja Kewala duh Kanjeng Koko Prabu kadangmu padha warana den becik besok lamun hamendemo bares kang prayitna saranta wong Darawati saranta wong Darawati tinumpesan iku wak Pandhawa ora wurung dadi mungsuh manganjur lagune ngangin gugur hanggraning harga sora Gurnita kagiri-kiri ora bumi prakempita Prataruna hangu diya sanes kara mangga sanguning dumati marseti ing kawra kang akeh gunane pisane sambut Prataruna anudiya sanes kara mangga sanguning dumati marseti ing kawra kang akeh gunane pisane sambung
lole somorante. Walau kentas gimbal monyor-monyor manuk Prita Bututu Majoglo hawelya. Nyadong sewu duka nggih. Lepatipun ingkang Bapa Saka Lima diagung lumunturing samudra pangaksami langkung muhun. Dene sawanipun ingkang Bapa Saka Lima tanpa kinantenan dawuh timbalan paduka Ngarana Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat wasesane ngabaro duh Bapa Penemban. Kados pundi? Mboten dados damel alabet rawuh jengandika mbok menawi saged kinarya pepadang mungguing petenge manah kula magayutan kelawan kawontenan jagat ingkang kados ngaten duh Bapa Penemban. Lole somorante. Mawi wigatos ing kados pundi? Paduka Kanjeng Bapa Penemban rawuh wonten negari Ndarawati. Nggih. Walih-walih menapa Begawan Duna badhe nyuwun sanjata pitulungan kang tundhone paduka nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna menika paring pangayoman dhateng kula syukur bagi. Begawan Duna menika dipun tampi anggenipun badhe swita wonten negari Ndarawati awit kula menika brahmana ingkang sampun kladuk umur, Begawan Dunanipun tuwa, Begawan Duna menika pendhita sing bodho. Pramila Begawan Durna wonten negari Ngastina pun boten dipun ginakaken, Begawan Durna pun boten kanggo nggih. Tansah tinundung-tundung dening Patih Sengkuni. Dipun cuthik-cuthik dianggep Begawan Durna niki pun dianggep kaya telek. Wis ora kanggo. Ora mbiyen ora saiki angger wong wis tuwa kaya aku iki wis sajake kaya disia-sia wis ora eneng kanggone. Tumindak ngene luput, ngono salah, ngene kurang bener. Iki pun wong tuwa iki kados ngaten. Anane mung dipaido. Arep gawe dirgayu lali gawe siem dipaido. Rumangsane Brahmana nika gampil napa pripun? Angel. Bengirina kok tansah kebak paido kula niki. Pramila janjanipun Durna niki dereng tuwa. Merga kebak paido, kebak pisuh. Wekasan Begawan Durna niki ketok tuwa niki merga ngaten iki nggih. Kuwi adalah yu jagat wasisane ngabarana. Dados cetanipun paduka menika dipun tundung dening Paman Patih Haryo Sengkuni leres. Lah paran sababipun. Nah, mila saking menika kula sampun matur. Tanpa eneng rembug, tanpa eneng perkara. Umpamiya wonten perkawis, nggih kalebet perkawis ingkang limprah. Gawane menungsa iki luput bener, apik Allahipun gawan. Ning kala mangsanipun Begawan Durna dianggep nindakaken pakaryan ingkang lebat. Patih Sengkuni nggone golek rai kok kanthi tenanan, nggih. Pun entuk nggih kula swita wonten mriki mboten pikantuk nggih kula meksa swita dhateng ngarsa jengandika nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Lercat badiksun tumiling angolati puspita medem endah kang warni
Ya jagat wasisane ngabathara. Menawi mboten lepat ing pandulu menika sajak pepundhen kula Kanjeng Paman Harya Sengkuni. Nuwun kasinggihan sinuwun. Wale-wale menapa bekti kula mugi katura langkung nuwun. Inggih Paman. Dumawahing sesami dene rawuh jengandika tertamtu wonten wigatos sing rembag swawi kababaro kanthi cetha. Nuwun sewu sinuwun. Amung sajuga sowan kula wonten ngaso jengandika mboten wonten sanesipun amung kajawi badhe kepareng boyong Kakang Penemban Duna kundur wonten kedaton Praja Ngastina. Dik Juni. Kakang Durna kadosa pundi? Wis ora usah basa. Ora wurung kowe teko ning kene iki bakal padu karo Durna. Wis ora basa merga wong basa ning padu iki angel. Dadi cethane kowe ngejak ora basa Kakang Durna. Wis ora usah nyeluk Kakang. Anggep bae antarane aku karo kowe wis ora padha kenal ngono wae. Sithik ning sengak. Rembukan kok sithik mak klethuk wae. Kowe teko nang Praja Dwarawati pengen boyong marang Begawan Durna. Pancen bener Kakang Durna ayo bali. Sing wis ya wis sing durung dieling-eling. Nah nek kowe iki ora. Kowe iki sing wis ya wis ning sing durung ya dibaleni meneh. Keneng darane Begawan Durna iki wong saya tuwa ora saya mungkur, wong saya tuwa ora saya menep. Wong saya tuwa ora bisa nulat marang uripe pari, saya tuwa saya ngisi saya ndingklo iki ora. Ning kowe iki wong menungsa sing gunakno luhuring pangkatmu, dhuwuring derajatmu, banjur wekasan sia-sia pring sapadha-padha iki Sengkuni. Sing ngomong sapa? Sing ngomong aku. Lah kok enak kapenak. Nggonmu guneman lah kok. Nyatane kowe kaya ngono. Sing saiki sing perlu aku ngejak bali. Gelem ya tak jak bali nyang Praja Ngastina, ora gelem ya tak rudha paribasa. Mengko dhisik. Yen tatune gaman sedina rong dina seminggu rong minggu sesasi rong sasi bakal pulih mergo ditambani. Ning yen tatune ati apa mung kepenak kaya ngono kuwi kowe banjur rampung natoni rasane Durna lah kok njaluk ngapura terus boyong-boyong iki ketemu bapak ning prakara. Ayo bakune ke bali, ayo bakune kowe tak jak kondur. Aku mau yen tak peso, aku ora sudi. Cukup. Cukup. Sing tuwa ora ngakoni tuwa, sing nom ora rumangsa nom. Tuwa loro ora keneng nggo conto. Nuwun sewu nyadong sewu duka. Duka apa? Sewu apa? Iki wis jam pira? Ana dayah lah neneko lah kok malah gawe perkara. Paman Harya Sengkuni, kula wonten timbalan adau. Mengko perkara baline Bapak Penemban Durna dadi tanggung jawabku. Pikantuk nggih kula boyong sakmenika, mboten pikantuk nggih kula boyong sakmenika. Kowe wis sing minggat ora kena dicut kowe. Bajingan kan? Bajingan. Wong nek wis ora seneng ki jan gething keburu sengit. Mlaku-mlaku ya nabraki wong. Setan kowe. Mula mbiyen nganti seprene saben-saben eneng Sengkuni mesti rame, mesti geger, mesti rame, mesti geger. Bapak Penemban Durna, iki niat langeneng kalangan hagla harapan damoncar tinon larang gagonang surem soroten tanpa padang kasor lan pacare purnaming gegono
Lepat diagung pangaksami nggih. Nuwun kasinggihan dupa pepemban. Kados ngaten niki. Watak wantunipun Patih Sengkuni kados ngaten. Nek pun mboten seneng karo Durna iki senengane kok goleki eleke Durna, goleki lupute Durna. Enak-enak mlaku bener disrimpung. Wong nek wis ora seneng iki kawis tinggal kok nggih. Gender mawon pun mboten krungu kuping kula. Niku pun ketarane mboten seneng karo wong tuane dhewe. Kula niki kirang napa ta? Sonten pun tak tuturi, pun kula sumangati. Ya genderi bapak sing banter sing seru. Kula tak goleke yang sinden kula ngaten. Bocah sakniki pun mboten seneng karo wong tuane dhewe kados ngaten iki. Nuwun kasinggihan dupa penemban. Sampun. Koko Prabu. Narayana wi. Kados pundi menggah pemanggih paduka kalian kawontenan Praja Ndrawati ri kalenggar punika Dur. Koko Prabu. Bala taala. Tiaki kula wonten timbalan hadhawuh Koko Prabu kados pundi? Kakang Udawa kula wonten timbalan hadhawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik. Lelakon kang lagi wae dumadi ana Praja Ndrawati. Yen iki ora tumuli dicandhet tan wurunga kriwikan bakal dadi grojokan jalaran. Tekane Patih Arya Sengkuni iki mestine ora ijen. Praptaning Patih Sengkuni mesti nggawa kanca rowang sak ora-orane sak perangan praja, mestine wadya balane digawa. Mula Kang Sawa kuwi tentem lan orane kahanan negara Ndrawati dadi tanggung jawabmu kabeh. Tumuli nggonmu padha tumandang gawe kuncaraning Praja Ndrawati kaya ngapa?
Malam minggu ya wungon sewengi nonton wayang dalang kisah smita yen perlu ngajakkan cane sangu cukup 50.000 jajan lontong dicawisi aja wedi karipan sinden ayu lah iki tanggapan piro harep larang ewuh karo Pak Petinggi tahunan tetep jaya jebul kae kang tak anti-anti wis rada suwe beber pisan ora krungu kabare Matiku dadi tentrem amulate rokan tajem mari kangen ulas sira netra tajem kajarika wis rada suwe beber pisan ora krungu kabare
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duk, dalem. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Nduk.